Apa pengen meneh piye? Diling-iling meneh. Iki relawan listrik. Kanade. Do sing sabar. Iki wong pirang-pirang iki ya do ra bayaran iki padake. Raba-raba sudah. Raba-raba. Miring-miring kae sing bagel. Nek barang enteng kok kae. Do sabar nek listrik mati ke. Oh. Direwangi masyarakat iki ora do bayaran lho padake ngewangi. Ora listrik mati dilite wis geger. Sambate werna-werna iki mbantu PLN iki. Wae wit-witan di teteli. Halo. Ae do bantu PLN kae ora bayaran iki yo. Ben piye carane iso listrik terus cepet urip awet ora mung ta mati. Do sing sabar wae. Medut kira mbak nek durung mbak. Atos ora arek tok. Oh ya. Kan juga kene ya. Ndak no motor. Yeah.
aman. Aja do geton, aja do gelo, newet nganding kabel listrik diketok demi semuanya. Arek wis gedhi wit waru kena nggo sesirah. Yo, ora ganggu kabel. Untuk sementara. Ya, dulu.